ngujiwaten raati dasar bangkit lewo anoman mulat slagane Yahayu Dewi Trijata Senggana Sru Kasmaran ing dhuwur pangnaga santun sigra mandhap alon-alonan ucap kacarita nggih Sri Rama Wijaya Pancine Madya Ratri ngeningaken cipta wonten sanggar palanggatan purbaning Gusti ingkang cinipta muhung mrih kasidaning lekas nyirnakaken angkara murka sinten ta ingkang lenggah mungbe ngayun lah menika ta warnanipun Sang Senopati Satriya Kendari Sada Raden Hanuman ya senggana awit saking denira ajrih kelawan ratu gustinipun Sang Anoman sigara ngudal buntute den udal kinarya ngubengi sanggar pamujan sampun ngantos wonten dom sumuruping banyu ing antariksa wonten arat silir-silir gondamrik amburat arum kalamun to yektine ana wujuding dubriksa ingkang ngambang ana Sang Kumbakarna ingkang ngupaya lenane Sang Anoman Dutaning Narendra Tama Narpati ing Pancawati Bathara Sri Rama Badra angutus putra Hanjani Anoman Gya piniji pancen kethek putih sing jeneng Anoman iki kondang kalok kajana priya kajaba sekti mandraguna uga duweni ngelmu kang linuwih sangkane kebak pengati-ati buntute diudal nggo ngubengi sanggar pamujan aku ngerti pamriye sapa sing nglangkahi buntut kuwi mesti sabar tanpa gawe ya aku mantak aji sirep wewe putih Begananda supaya kowe keturon Anoman aku sing Indra Rama Badra Nawong kendang suling Anoman angidung kidung werlan saraba swara rum runtut ararasing kidung lah ra apa ta ketut lah Raden Anoman turun iki ku nek ora tak gugah sarana cipta kesuwen iki mengko kok damel kaget kagul manah kula nyun pangapunten katemben menapa Raden Anoman kula nengga kelawan Sri Rama Wijaya. Nengga menapa sare? Lho, kula menika nengga Sri Rama. Lah nyun pangapunten. Sri Rama pundi? Lah lho. Lah nggih ta.
Dan kala wau sare ngantos kepati kula gugah sarana cipta panjenengan gragapan menika kala wau. Raden, Sri Rama Wijaya menika kala wau cinidra inggih menika kadang kula sepuh. Satriya panglebur gangsa Raden Kumbakarna. Lho. Lah dipun beto dhateng negari Ngalengka. Panjenengan nggih saged to mantak aji pangklemunan? Nggih saged. Kula aturi nungka. Wah. Kumbakarna kinen mangsa jurit mringkang raka siratan lenggana nglungguhi kasatriyane ing tekad datan purun amung cipta labuh nagari tantulih yayah renom yang leluhuripun Koko Prabu Rahwana piye Kumbakarna? Aku netepi kang dadi ubayaku. Rikala semana aku saguh ngrawuhake Sri Rama Wijaya. Iki Sri Rama Wijaya wis teka ana negara Ngalengka. Wis tak depke ana ngersamu. Kakang Prabu Dasamuka karepmu biyen nyumanggake nanging tetep ana nganti kawicaksanan. Nganti kawicaksanan ora kena bandayuda. Ya, aku ngerti. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Mawe gandrung sabarang katru ukir moyat maye katon tias balewur Wijaya apa Rahwana sumurupa dina iki kowe wis temeka ana negara Ngalengka Diraja aku wis ngerti sing mbok karepake nganti mbok rewangi kowe mbendung samudra Indi kowe yasa tambak setu bondo beteke kowe mung arep goleki njaluk baline bojomu Rekian Warasinta ya ngono to nah sumurupa dina iki bojomu Sinta lho tak singetake ning Taman Hargasuka bojomu isih suci ora tak gepok ora tak senggol dina iki bakal tak pasrahake bali menyang kowe Rama Wijaya. Tampanana. Kanthi rila legawa lari trusing batin. Yen pancen kowe gelo atimu Rama Wijaya, kowe tak tomboki. Sinta tak balekake menyang kowe tak tambahi bandaku negara Ngalengka separo tak wenehake karo kowe.
nggonen mukti wibawa ning negaramu ing Ayodya. Lan kowe muktiya kawan bojomu Rekan Warasinta. Rila legawa lair trusing batin iki Dasamuka. Lang-lang indriya mangun kung manglekan tanpa kanin. Dasamuka piye? Ya banget panarimaku dene kuwi. Bakal ngundurake garwaku Rekan Warasinta. Nanging ngerti ya Dasamuka. Teka kono negara Ngalengka iki perkarane wis dudu perkara katresnan, dudu perkara wong wadon, nanging perkara dharma. Rungokno. Teka kono Ngalengka iki wis dudu perkara katresnan, dudu perkara wanita, dudu perkara sinta, nanging perkara dharma. Dharmane Rama Wijaya. Aku minangka dutaning adil utusaning Gusti. Aku kadawan mangrurah satru murka. Wong hambek angkara murka kudu sirna kelebu menungsa kaya dedapuramu kuwi Rahwana. Yanto Sinta mbok wenehake aku mbok bruke ana ngarepku. Nanging tanpa nugel gulumu tangeh lamun aku bakal nampa Rekan Warasinta. Iblis lanas wae. Pak. Ora kena digawe becik Rama Wijaya. Kowe ora kena digawe becik. Ora gelem nampa Rekan Warasinta. Tugel gulumu kowe. Ah! Kumbakarna, Cono Kumbakarna. Cono tanganku. Kakang Prabu. Kakang Prabu janjine ora kaya ngono kuwi. Janjine iki perkara katresnan karo kawicaksanan. Ora kena paten pinaten. Mbuh, ora idep. Mbuh ora idep. Dhewe iki Rama Wijaya kudu mati tugel gulune. Ah! Wis aku wae patenana. Aku wae patenana. Kowe seneng to atimu? Kowe bungah pikirmu. Yen aku diwirang-wirangake mungsuh. Budhek kupingmu. Picek mripatmu kowe. Aku kurang piye? Sinta tak balekake nganti bandane negaraku. Separo tak wenehake Rama Wijaya dheweke ora gelem nampa. Dheweke malah sumpah-sumbahan minangka dadi utusane adil, nadyan to Sinta diwenehake tanpa nugel guluku moh nampa. Ya janjimu piye? Yang satelek kowe. Yen to Rama ora kena digawe becik, kowe saguh ngrampungi Rama Wijaya. Yen ora ana buktine, yen ora ana nyatane, aja takon tugel gulumu kowe. Ayo, kowe budal Senopati ora kowe. Wah! Den ketinggalipun kok gelo Togok
jebul wong duwe sedya becik kuwi mau urung karuan nek dadine apik ya. Tegese pripun? Aku duwe karep arep mbendung ilining getih negara Ngalengka. Aja nganti ana perang gedhe. Sinta takon balekke. Rama Wijaya tak gawa tak depke ning ngersane Kakang Prabu Dasamuka. Jebul ora sida rukun sabab Rama Wijaya ngugemi dadi utusaning adil. Klen nampa Sinta yen to bisa nugel gurune Kakang Rahwana. Ning jeneng aku iki tegese wis duweni panjangka becik. Nadyan to ora bisa kasembadan kuwi wis perkara liya ya kok. Nggih. Mumpun boten kainan tembunge. Panjenengan nggih pun berusaha ya Lung. Ah iya. Kudu berusaha. Wong edan. Lah ya wong duweni penjangka kuwi ra ya kudu dijangkah ya to Kang. Wadene dijangka kaya kok dipek wong ki ya wis kepiye meneh aku kudu nrimo. Ya matamu. Nesu. Apa tetep dina iki aku maju dadi senopati. Ngoten nggih. Iya. Togo pripun? Wong maju perang kuwi supaya menang. Milih dina-dina sing apik kanggo perang kuwi apa kok? Piye lho? Dinten niku sedaya sae. Sing elek niku wonge, ngeten. Sing kakean itung niku ora wong. Nek keparing Gusti rina wengi kabeh dina niku sae. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Legi paing pon wage kliwon sedaya sae. Sing mboten sae niku kelakuane wonge. Ngeten. Lho ning ora eneng to lho. Naga dina, naga taun ngono kae. Tegese. Nek dina Jemuah. Naga dina kuwi eneng etan. Lah terus aja mlaku ngetan. Sebabe ndak dicaplok naga dina, mula disingkiri. Peh naga dina eneng etan. Heeh. Nek aku malah mlaku ngetan. Lho wong edan iki mlaku ngetan. Lah iya no. Nek dicaplok naga dina, lho menggo. Roh. Ora, kudune mlaku ngulon. Lah nek dicaplok gegermu apa roh kowe? Wong edan menengo. Guneman karo kowe iki ora ana rampunge. Ngaten nggih, Den. Kula namung setunggal. Menawi panjenengan badhe majeng wonten palagan. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Aku wani kok. Nek wani gampun monggo. Mati urip astane Gusti. Aten. Yo, yen to pancen mengkono dongakno ya Kat, supaya aku unggul jurit. Nggih, atos-atos nggih, Den.
semangka terlindu bumi gonceng kumalda guntur ketuk umuk kang dolane iki kowe ngaku buta satriya kowe watake senopati jebul gedhamu ya reget kowe dadi durat moko kowe dadi maling ora kowe kuwi sapa pangarsaning para wanara ora tunggu kendha Narpati Sugriwa Sugriwa sakarepmu nggonmu muni sakarepmu anggonmu ngarani nanging sedyaku becik nanging ibarate sego wis dadi bubur pangeh lamun bakal bisa dipulihake meneh dina iki aku ora trima kowe nyak-nyakan jag-jagan ning negaraku Ngalengka jroning atiku nadyan aku iki jumeneng dadi senopati aku ora mbelani kamurkane Prabu Rahwana mriki Kumbakarna ngrungkepi jiwa kaprawiran ngrungkepi negaraku Ngalengka aku minangka dadi tetenging para kawula tasih ora trima yen to negaraku dienggo nyak-nyak des tansane munyuk monyet minggat gulungan genderamu ora gelem bongkoki gamanmu aja takon dosa yen nganti ana wanara ilang larine aja kagian maju mrene lakon sirna dening aku ayo cobanen kowe gue aira wah bocah
andedel kayu Sira Ramandaya pati ana yaksa gungtang krama namane Wilataksini. Oh Yayi Narpati Sugriwa. Inggih, sinuwun kula ingkang sowan. Katone sira sak kelibatan kaya mentas Pancakara. Inggih, sinuwun. Estene manah kula badhe methukaken kridhanipun Kumbakarna ingkang badhe nungka kundur panjenengan saking Alengka. Nanging nyatanipun kula kasuran nandingi kridhanipun Kumbakarna tetela sekti mandraguna sinuwun. Kapejahana sendika ndherek kula boten saged nyembadani kaliyan Kumbakarna. Ya wis Yai Narpati ora dadi ngopo. Gunawan, kula wonten timbalan iki ngadhamu coba maju lungguhmu Yayi. Gunawan, wonten timbalan iki ngadhamu. Apa si adi lair terus sing batin nggon muswita kelawan panjenengan ingsun. Inggih. Lari terus sing batos sinuwun nadyan larit sakit ageng dumuginipun pejah. Menapa ingin dados dawuh paduka sinuwun nedya kula estakaken. Iya. Yen to pancen mengkono dina iki si adi ingsun tetepake jumeneng dadi senopati. Ayanana kridane si Kumbakarna. Oh piye Gunawan? Inggih sinuwun menawi kepareng paduka sinuwun kula kedah jumeneng dados senopati. Inggih kula istakaken sinuwun nyuwun tambahi berkah pangestu. Mugi-mugi kula saged mestuti sak dawuh paduka sinuwun. Sing ati-ati muga-muga unggul yudamana madyaning palagan. Oh